Aku juga sayang. Kepiye ta kok sayang iki? Hah? Kepiye ta kok sayang iki? Apa ora ora oleh ya wis. Ya wis lujeng njang cuk ngono ae. Ngopo grenenge? Nyapae? Ngopo grenenge? Kamu aja nesu nek tak loki ngono niku. Lah piye? Wah, ora piye-piye aku ya meng ngomong kok. Nggih, kelai mboten nesu nak. Eh, apa wong watekanmu padha aku ya, aku nesunan kowe ya nesunan. PD. Kowe PD apa? Nyatane ngono kok. Ya ndak. Ayo ayo aku... teman-teman kowe ya. Yo. Wani we. Wani. Te ora. Saya dalu. Ara. Aras. Habyor sorot lintang kanggu madhep tis-tisunnya madhep ratri lumrengkan taning puspita ong karang jiwan putian liro sang dwijo warom brengeng ler suara ning madu pronto manung suhong cari ning kembang witeng klopo cewoto ingar sopoto
Teng wes. Wes metu karba. Alhamdulillah. Derek mangayu bagyo. Mangayu bagyo apa ya iki BTW. Alhamdulillah jalu punika dicara berjarang kuda. Orang dicet tak truk gak aku. Kuda lumping lah. Berjalan dengan lancar. Oh iya. Awake dhewe sowan ning lo gandeng mlayen kene iki. Ya, wigatine wayangan ro. Oh iya. Tarunge klanake iki lho. Iki acarane roso bersama Tolak Linu. Oh iya. Karo Indosiar ora ngono. Luar biasa, luar biasa. Wah, panggungnya raging ya. Wah, bagong anggere weruh ngene iki seneng. Lah ngopo? Ae wis, akara titisan kethek tau kae. Wah. Ae wis menek-menek kae karepe golek kambil. Wah. Kaya beruk wae golek kambil. Ae wis. Ae dhisik jaman cilikane karo bapak mengkon golek kambil kok. Oh. Ha iya to, Le. Heeh. Matur sembah nuwun. Kaya ana iklane ning ngono kuwe Mbak Elisa tangi turu kaya wo kaya agek wayangan. Oh iya. Tolak Linu badan segar semua lancar. Oh iya. Piye kowe ngarang aku tak sinau. Arep sinau iklan kene. Yo, aku kuwi tak anu wae wis suwe ra ora metu aku kuwi Bagong Jambon iki ora metu wae. Opo? Lah ngapa ya keri ning kotake Pak Totro. Oh iya. Ora masalah kaya le. Aku nginep ning Amur Wayang-wayang Pradaliane. Wah, bagus-bagus reng. Oh, Mbok nek sandang aku seneng omah kae. Ayo kae melu terus kae. Sandang aku sing lurik kae. Ayo kae tak gowo terus. Iya. Andani yo. Iya. Alhamdulillah, piye kabar? Alhamdulillah ape. Iki acarane opo iki? Iki rotso. Kebiar panggung wayang kulit bersama Tolak Linu. Tolak Linu. Iya. Seko Indosiar. Wah, Indosiar. Iya. Iki TV wis kondang nan to. Iya. Dalang-dalang dhisik ya mesti malang melintang ning channel TV iki ora ngono. Heeh. Iki aku mau ya wis ngombe apa kuwi jenenge Tolak Linu iki. Iya. Iki bojoku ngrasa pegel-pegel mau tak ombeni iki njur ilang. Apane? Boyoke. Ya ora boyoke pegel iki lho ilang to. Oh. Alhamdulillah jan manjur tenan, Tru. Wah iya. Kan arep ndelok iklane ning nggon TV. Wah iya aku ya wis weruh. Aku ket mau ngenteni gara-gara iki nyenuk ning ngono kuwi. Wah. Ning anu arung gambang aku kuwi. Wah, padhake ora. Aku dumeh kaya ngene iki aku pinter ora kon gambang. Oh iya. Piye? Wala mulo kuwi ngan sangko kewer-kewer. Ora ngono kuwi to. Aku dipeseni Adi Wedok kon gawake jarik malah lali ora. Kelalen ora. Ha ya kowe iki ora manah kok wong. Ha ya wis nganti muring-muring kok ning transit ora. Aku ya gur misuh-misuh kae wae nah gawe aku to. Sopo to sing ora ngerti semplok iki kondange misuhan. Ha ya iki. Lah ya kok ya. Heeh. Pokoke arep golek ya mahku wis takono kae njunge kae mlebu rono to. Iya. Engko belok ngiri engko ning perempatan. Ya. Engko takon wae dalemipun ki geter. Pundi nggih ngono wis pirsa kabeh. Wah. Nah aku kondang wae geter. Wah. Iya ya. Heeh, bedane nasib. Wah. Nek pak geter ki le mlampah ki ya wajar-wajar wae. Ngapa? Nek aku orang ngeseng ngono kuwi gak aku. Iki ya menggo gegojekan, menggo guyon. Oh iya. Mbangane ora ngapa-ngapa. Iya to, Le. Piye mau? Apa slogane Tolak Linu? Badan segar semuanya lancar. Apa kowe? Badan lancar, badan segar. Badan segar semuanya lancar. Lancar semuanya, kewale, kewale semuanya lancar. Neng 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 nong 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 neng tunjung urung nembang apa-apa kok wis arep tunjung. Aku seneng nek wis ngono kuwi. Iya. Engko ya lali. Wayahe anu e nompok gaji. Wo. Mergane nek wis gara-gara mrono itu to. Heh. Carane wong mulih saka Jakarta ki omahe jeruk legi ki bisa wis tekan Karangmojo. Wo.
wis ora adoh, wis ora adoh. Iya. Wis iki arep nembang apa iki? Manut kaya le. Sing klasik-klasik kena. Bawa petis manis. Wah ya. Ini ana pamundutan ya, urung gak pinangani. Wah ya. Monggo dak dadi utang. Heeh, ora prayoga dadiane. Wah ya. Sapa sing keparengan? Ya Bu Tarni lah. Ya. Saka sing kena dhewe. Wah ya. Kene ngendi to? Kidul. Nek entuk ku ngarani ane. Orang buka kompas ana. Aku ora percaya lor kidul iso njebak e kok lha iya. Oh bener kono kidul kok reng. Oh ya. Kono kidul terus kono etan. Ya. Kono lor ya. Kono ngisor ya. Kono kulon ya. Gur gari ya gur nek wis ngisor wis sebut ya gur gari kono tok. Alah mbok iya. Kono tok tak totok sisan kowe. Kono tok kok nganggo sikil aja. Ngawur aku. Ya. Monggo petis manis Bu Tarni. Oh ya. Esok-esok ngene iki klasikan boya. Iki engko Senin boya siap sekolah iki insyaallah boya. Nek ora anuane apa anuane apa nang ora. Nek ora gabut boya. Aku sekolah kok menggap ora ya sekolah iki ngudi ilmu. Sekolah iki utama nomor 1 boya. Ya mega kowe kuwi nomor 1 yo Andre. Ya. Ayo sekolah 1 kuwi yo 1 boya. Madang yo nomor 1 boya siap. Ya ya nek mut wae kan lha iya iya heeh nggo Bu Tarni dilanjut ya. Jiku kok mau cekrak cekrik gue, mbok menawa no gulugut, eh ya mbok menawa iya. Iki lho iki kuku abing lho, iya. Kaya dikitek ning kok ning jero, oh iya. Kuwi jenenge getih kaya lha iya. Iki sesuk nek wis mateng gak ireng. Piye, Pul? Aku sok ngawur ora, mbok yo ngemut liyane. Ayo karo nuding kono. Adakah aku ndak paham mana iya aku ki iya iki tak selempetne ning kuping ngene iya cara-carane ki iklan boyo aku brand ambassador boyo brand ambassadore Mbak Elisa kok aku ya tak melu kata-kata ora dianggep nek oh iya ngono ora masalah iya apa neh le iki gandeng ora ana pemundutan iya iki gak seneng-seneng wae oh iya ning aja dangdut ora aku ora wong ora seneng dangdut oh aku seneng-seneng wae ya aku ya seneng ning nek
goro-goro ngene iku rasa trepe. Oh iya. Nek limbuhan mau aku absen ngarep dhewe to. Oh iya. Apa iya? Angger sing nyanyi iki Mbak Saras. Oh idola. Oh iya. Angger apa cangike muni ayo Mbak Saras jumeneng panjake mburi iki hus sing ngono. Karepe ya semune ora anu ya. Menangis piye kaya. Iya. Siapa sing kenanu? Iki arep apa ya? Aku wis ora nyetel iki ya. Apa ta? Langgam Kaporit. Oh, ki sing ngripta Mbah Suwargi Ki Haji Mantep Sudarsono. Iya. Iki favoritku. Oh, apa? Angenteni. Oh iya. Sapa sing arep nggawa ya Dik Mekala? Ya. Iki apa jenenge? Siti Mewah. Oh iya. Ya nek kono krasane itu. Oh iya. Ayo nek ora krasa kon ngrasak-ngrasake. Ah iya. Ayo kudu ngono kuwi. Lah ya ati ro ati iki. Iya. Ngendane. Ayo sing bener ngono kuwi lho, Pul. Iya. Mama. Ayo dimegang atuh ora sah di sepati. Anu men doleren peregangan. Oh iya, ndak do varises kabeh drijine. Oh iya. Mana iki pendemo ngene-ngene kok. Lah ngapa? Pembalung iki unik-unik. Iya. Pembalung iki utamane pendemung kuwi. Iya. Kuwi tangane gedhe sisih. Oh. Terus jempole ora megane sing tengene nggo nabuh ngene-ngene. Iya. Kayak terus drijine apa jempole sik kiwa kuwi abuh. Iya, mergo nggo mateti kuwi. Lah iya. Nek pemekeng, pemekeng apane sing abuh? Mbah nek pemekeng apane sing abuh ora roh. Aja. Nggih, Wilujeng Enjang Mas Dah. Hah? Wilujeng Enjang. Kok sik tak ngrungokke iki apa nggih? Kepiye kepiye? Apa kowe? Balenono aku ora krungu. Balenono. Sapa sik kon baleni? Amakmu lho. Nggih, Wilujeng Enjang. Sapa? Mas Da. Oh ya. Pagi juga sayang. Kepiye ta kok sayang iki? Hah? Kepiye ta kok sayang iki? Apa ora ora oleh ya wis. Ya Wilujeng Enjang cuk ngono ae. Ora ngawur logong aku gak iki masuk TV. Masuk TV ya masuk. Aku kendel sik wis kulino masuk TV. Ngapa ngrikiti kabel? Wo. Awis tikus kaya lah ya tipi-tipi buka sak lebone ya. Krikite gak boleh. Oh ya. Ya, arep nembang anu ngenteni. Oh, ngenteni requestku. Oh ya. Aku wis kangen ora suwe ra tau metu aku. Oh ya. Mengi ki arep metu ngenteni ne. Oh ya. Oa au koyo mbaung kowe. Mbok dicepaki wedhus ki men sesep getihe. Oh ya. Ngawur ta. Din anu di bawane tak tunggu seliramu Rabu tak tunggu seliramu Rabu cara anu ta oreng apa cara TikTok oh iki ora rawuh ning raur men candu ngono iya kamu nanya ngono kae awake iki kok koyo ngono digawa kau biar tercandu-candu ya jangan lupa join live ya biar 50.000 dah kamu bertanya-tanya nah iya ngana jambe apa nih wan apa? Oh iya. Aku anu ya. Napa? Kamu nanya.
kamu bertanya-tanya. Kamu bertanya-tanya. Ya, lanjut baik. Tangis kang kebak. Kang, iki buru-buru. Lah ngapa? Kuwi treke gamelan wis nang kono kuwi. Lah diusungi kae santai wae to, ente kaya wong ki ora selono apa piye wong kok senengane. Ya. Gairahku pengen joget iki. Ya. Kangen dek zaman gabung temen Holik. Oh. Weh aku dhisik korwil kowe padake ora kapane won. Iya. Waya sapa? Kak, aku nanya. Aku bisa nyatanya sapa? Lah arep tak ngonoke lho. Lah wis tak disiki aku nanya. Sapa are? Sapa ya, Pak Roni ya? Oh ya. Suwe ra ning sanggar e. Walah, kowe iki bareng wis iku sok lali karo karo kacang lupa kulit ngono ku ra kena. Ya ora ngono wong Pak Roni iki wong sibuk kok. Piantun sibuk ngono lho. Lah ya kowe bar saka Jakarta. Biasa. Awal dhewe sok ya bar sok awal dhewe tanggal 2 ya ning Jakarta. Genah apa? Genah. Nyapa? Hah? Nyapa? Nang kono. Kamu nanya. Nang kono. Napa? Bajigur kono nang kono. Numpak pesawat sih. Ya. Terus? Ya rapi-rapi ya. Nek wajah landing kae pegangan wajah. Roni RPR betul jadi pas ya. Emang kaya Bunda Mimin kan lho dia. Ini ramu. Sok rayo tekan. Bedane lenang suara lenang itu suara beda. Baya. Bangda. Bareng ngokon bae kowe. Aku arep inisiatif men aku nek tokone pegal. Dadi ki nek misale kegiatan apa anu tak kongkon ora sak ngongkon ku mangkat dhewe aku. Angger wis hawane adem ngono kowe. Yo. Mas Klimen. Gong saya. Non dengan Mas Klimen non tereng tesih sak kebet. Oh iya. Yo, lama tesnya. Oh tuh. Aku ngenteni takamu. Oh.
mau apa ya yang tak ombe ya apa? Kamu nanya? Aku bertanya-tanya kok. Pete. Mula kok untungnya kuning. Penerusnya Mas Kimpel lah. Kledang, kledang, kaitan. Jenis sunat tak lo yang nunggu. Tapi ye. Wah rapi ya piye? Aku yang mengamang. Je, kalau ibu tenas sunat nak. Apa wang matakanmu podo aku ya? Aku nesunan gue yang nesunan. PD. PD apa? Nyata nengono kok? Ya undak. Ayo ayo teman-teman gue yo. Yo. Wani we. Wani. Ora sih. Iya. Je, sampun kata. Aku arep elek-elek ngene iki rasa gelut padak. Nah, isamu ngapa? Isaku ngongkon wong kaya antem ana ngono. Kok senengane. Weh, ora. Ora semplok. Ora mau bare tak nganu iki njer dijipokke kok. Apa iya? Heeh. Oh, ya syukur binage sewu. Napa, Mas? Ya kur kon ngati-ati wae kok. Nggih, matur suwun, sampun. Apa wis rampung kowe iki? Ngawur sing akon rampung iki sapa? Wong aku urung marem kok. Lah terus pripun? Mindu. Sesuk iki sekolah. Harus kae linggu wis ra masalah. Iya. Nggih, niki sampun? Hah? Sampun. Lah rumangsamu wis borong. Apane ta ya lagune lak ya wis ta. Lah iso ngono lho, lah wis borong ngono. Apa ngreneng e? Nyapa e? Apa ngreneng e? Yo nganggo antruk. Ora ngawur gonggah aku. Ora aku yo meng ngomong tok. Oh iya. Nek kontranan yo ora wani aku. Iya. Ora tegel e? Ya. Nek rada gedhe sithik mono. Saya le ngawur ta kowe iki. Senengane kok ora iso. Apa nek iki ya iki? Iki gara-gara rong lagu wae. Yo. Apa-apa lek? Apa-apa lek? Apa to kae cebrot kae ngono. Eh ya senane kok. Heeh. Arep apa neh iki le? Aku manut ae wis. Ya, kersane ibu. Siapa ya? Ibu Woro Sutarni. Ya. Aku arep ngrungokke Tiara. Ngapa kowe anger nglucu digeguyu senengmu ra sebaene? Allah. Ora jane ra. Aku bingung arep napa. Ayo apa sak karepmu. Iki arep anu e. Iki jam pira ta aturne? Oh jam tengah telu ya padake. Oh iya. Sesuai apa? Awis gak ayo we tunjung wae. Nah, heeh. Tanggap iki sing ngenteni wae ya. Heeh. Candrane kadya. Apa? Arep dicandra barange. Candrane kadya uler. Apa jenenge iki? Aku nak arep rampunge tak suweke kok tak alon-alonke kok. Wah. Aja. Aku suwe-suwe apa? Ora suwe ora kena dinggo. Oh iya. Apa klambi lho ora bolong iki kan suwe. Oh iya. Aja. Apa le aman? Diiringi sing angel-angel. Oh iya. Main kanca-kanca do rodok mikir. Oh iya. Apa le? Tunjung bangtrating.
kengarane ngacuret kong makuru kongso kong makuru kongso tete kaya putulo ora panjriting turangga hestu ora kata engkang tujuh layu sehabit